Kaping pisan jeroan Quran lakonono, kaping pindho saben wektu elingo Allah, kaping telu ongan peteng padhangono, ya kok kaping papat mulang sarak lerenono, kaping limo ngaji ilmu nan amalno, limo sak kabeh sopo ngelakoni, insya Allah Gusti Allah kang manji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin, adada ma fi ilmihi sholata daimata minawami mulki. Dur yo sing padha waras sing gendeng ayo nang diwarasno sing waras ayo padha kalah molimo ojo padha dakoni ayo nang padha tinggalno apa iku madat ngombe wedok main sembuh itu ada lima perkara. Yang pertama dalamnya Quran lakukanlah. Yang kedua setiap waktu ingatlah Allah. Yang ketiga lorong gelap terangilah. Yang keempat nafsu jahat hentikanlah. Yang kelima ngaji ilmu amalkanlah. Siapa bisa lima semua melakukannya, insya Allah Gusti Allah merasukinya. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, insya Allah, Gusti Allah merasukinya.